kok disawang bocah-bocah kok ngalor ngidul gandeng ranteng dirasani tangga niki apike pripun? Ngeten ya Bu Lurah, menawi kula wonten jeneng tiyang sepuh nggih kantun julung kemawon waton bocah-bocah niku pun padha senenge wong tuwa kali julung ngoten ya Bu Lurah. Sampeyan nggih mboten napa-napa niki ngene lho. Sapa lek jenenge Kasturi karo Lesmaya. Timbang dadi rasanane tangga, upama dijodokke ngono, kowe do gelem apa ora? Kula Lurah. Iya, ngene. Lho, lah kok malah takon singgung ya kowe sing ngakoni to, Le. Kira-kira wis padha senenge apa durung? Kene cocok singgung kali manut nggih. Yen ngono ya aku mawon singgung wae. Ya kowe piye, Kasturi? Kowe gelem apa ora? Yen tak jodokke karo Lesmaya. Kula dadi bojone Kakang Lesmaya. Iya. Lah wis ngalor ngidul gandeng renteng sak omah prawan gedhe karo Joko gedhe dirasani tanggane lho. Nggih pun aku mboten napa-napa, kula purun. Kula nuwun. Monggo. Aku jaluk ngapura kalau semedang, Mbok. Nalikane aku lunga panyuwun ngarsane Pendekar Gading Melati, aku tanpa pamit karo sampeyan. Lan aku jaluk ngapura kali sampeyan. Lah kono kok ya ora pamit to, Le. Lah iki mau kok terus eling omah kok bali. Wis ana kerampungan nggih kula manyuwun ngarsane Pendekar Gading. Malah tiwas beneran Le bali. Malah kaporo sadurunge aku manyuwun ngarsane Pendekar Gading Melati. Aku nate janji karo si Adik Kasturi. Si Adik Kasturi bakal tak Itu kok kali-ali. Kok pinter. Kok ngerti to Le kok kali-kali. Ayo mesti wae gelem ya, Nduk ya. malah mboten namung ngali-ali. Si Apa, Adik Le? Kasturi uga bakal Tak tukoke jare. Walah yo mak beneran. Nek dienggo sok yo yen anu mantu ngene lho Le. Ana kabar apik iki. Kakang Nuwun sewu. Lah, piye? iki wau kok sami nglemak ning wau wonten napa? Lah, ngrembug iki adimu Kasturi karo Kakang Lesmaya. Kakang Lesmaya kali Kasturi. Bener Le. Iya Le. Wonten napa, Mbak? Kasturi iki bakal tak jodohke Le. Jodoke kali sinten? Oh, karo Kasturi karo Kakang Lesmaya. Kakang Lesmaya dijodoke kali Kasturi. Iya. Kasturi. Kowe dijodoke karo Kakang Lesmaya kowe gelem? Boleh lho. Kowe gelem apa ora? Lakoni Kasturi. Derek paring-paring ketemu. Aku kok ya ora pangling suarane. Apa bener iki Kakang Rangga Puspaka? Bener? Bener Kakang Rangga Puspaka? Kang? Apa bener sampeyan Kakang Rangga Puspaka? Iki aku. Loh? Aku wis dudu sapa-sapa. Aku getun mergo biyen aku sia-sia karo kowe. Mula aku nganti goleki kowe. Menawa kowe gelem aku kepengin bali urip karo kowe, ngiras pantes aku nebus dosa. Ya wis lakon sing wis ora usah dieling-eling Kakang Rangga Puspaka. Sampeyan bali kumpul karo anak bojo aku seneng kok, Kang. Aku kangen kepengin ketemu anak. Legowo. Lele. Tak kandhani, Le. Kowe lak durung ngerti. Wonten napa, Mbok? Sapa sing teko iki? Sinten? Kudu ngerti, ben ngerti. Iki wong tuamu, Bapak Rangga Puspaka, Le. Mangkene. Lho, kuwi wong tuamu sing bapakmu, Le. Sampeyan ora usah cedak karo wong kae, kok. Lho, gini ya. Lah kuwi wong tuamu sing kerja ragamu kok. Aku ora ada wong tua sing tumitake kaya Rangga Puspaka, kok. Aja kaya ngono, Le. Wis Le yo, sing Puspaka. Kowe manungsa kejam manungsa wengis karo Puspaka. Mung perkara derajat pangkatmu wadon ayu.
kowe iki wong ketua lan tanggung jawab karo anak lan bojo. Wis sampeyan meneng, Mbok? Cukup becotkan ngomong-ngomong karo bapakmu wis. Nah, piye-piye aku tetep wong tuamu. piye-piye aku iki bapak. Nganti kutek jagat, aku ora baldaku kowe wong tuaku lho. Upama kowe ngono, kowe ora salah. Sing salah bapak. Ya wis aku lega-lega. Aku wis trimo. Aku bisa weruh karo Regina. Bisa ketemu karo kowe aku wis mah. Dene Legowo ora gelem nampa karo aku tak lunga. Wis becik semingil papat kene. Wis mesakne anak. Wong sak durunge lunga. Aku njaluk ngombe, aku ketelak. Cipoke banyune bapakmu melak pengen ngombe le. Cipoke yo, Kang. Sekarang bubus pokok sampeyan aja lunga yo Kang yo, aja lepono ati. Pancen watake Legowo ora wis ngono beda banget, Kang. Sampe rene, Mbok. Cipone banyu bapakmu le. Rene iki ndek bendal ngombe. Iki bapak. Panas lho. Sampeyan meneng ae, Mbok. Aku biar aku banyu panas. Yo kowe sing dirasake sibuk. Arkan sibuk kesiram aku banyu panas. Nganti ra ngerti biar jagat gara-gara kowe. Kok dadi patah. Aku ora iso nyawang apa-apa. Ayo wis pas, Mbok. Aku wis pokok ae wis. Sampeyan. Kalau ngono Legowo ora aku bakal melu bapakmu. Sampeyan iki wae, Mbok. Sibuk. Sibuk. Bapakmu, Kang. Sampeyan iki wae, Mbok. Sibuk. Ramene ra karo-karuan iki mau jane ana apa iki, Mas? Mentas wae ana tamu, Kang. Sopo tamune? Rangga Puspa. Bapak kuwi Legowo. Ora. Loh, yo aku ora dene wong tuwa sing tumidahe kaya Rangga Puspa kok. Aku kalau sampai ditundung minggat, dipiloro kaya ngono. Wis to. Sing dhisik yo ben dhisik. Lho, ndur saiki yang ndi, Bapak? Tak tundung minggat. Loh, kok tundung minggat? Legowo. Kok kaya ngono tumindakmu Legowo? Apa kaya ngono kuwi entuk munggonmu meguru? Wani karo wong tuwa. Nanging aku tumindak kaya ngono aku sabelok karo sampean karo sibuk, Kang. Ora kowe dhewe sing lara atimu Legowo. Aku uga apa kaya ngono kuwi. Ya wis, yen bapak ora mbok akoni, akonane aku dhewe. Kakang wis ora. Ya koyo ngene aku sabelok karo sampean, Kang. Aku sabelok karo sampean kok. Nanging padha kalahke karo aku. Nanging aku kelingan karo tembunge kakang semono. Aku ora bakal ana ning jagat iki lantaran bapak Puspa. Malah wis tak siyo, tak tundung minggat. Sing aku dosa. Rangga Puspa! Nakalku kok tak entek-entekno yo. Regina. Aku ning kene, Nak. Iki yo, ning kene kok. Mateni wong iki kandak magrib gak iso bar iki. Wong loro padha karo. Lagi mikir sedih lho am karek cilik ngene kok. Iki ora apa kok, Kang? Apa? Lengen kok. Lengen. Cilik. Ning Aku tak lunga sak
sing ora gelem nampa aku. Sampeyan tak tampa bareng-bareng urip karo Singgo ya, Pak. Rangga Puspango! Patanilah. Tidak urip kene kok patanilah. Legowo gelo karo aku, loro atiku. Mergo nalika cilik kowe tak sio-sio, upamane kowe dhewe njaluk patiku tak parah. Legowo jaluk ngapura karo sampeyan, Pak. Tegese kowe gelem nampa aku, kowe gelem nampa aku. Sampeyan rasa kuwatir, Pak. Nalika semono aku manyiswa ngarsaning Pendekar Gadung Melati, aku duweni kaluwihan, Pak. Mbok menawa kaluwihan iki bisa nambani sampeyan lan Singgo. Ngono le. Nah, yen iso nambani iki lho mbok tambani sik, Dong. Singgo. Piye le? Ben waras Sampeyan tak tambani, Mbak. Ngono. Waras yo, Mbok. Mbak. Piye, Mbak? Bisa nyawang aku, Mbak. Loh. Mbak! Wis mari, Mbak. Aduh. Ayo bali, Mbak. Aku iki ora mau tambani, Dong. Lah iki bapakmu piye? Bapakmu tambani sisa nang Legowo mesano. Tambah mijah ta ora? Pak. Tambane isen ning sithik, Pak. Alah kok sithik kok jak melek sitok. Lho sampean ora weruh yo lagi wae kok, Pak. Malah ciri. Tambani mesano bapakmu. Waras, Pak. Piye, Kang? Serah? Urung e. Lagi anu meraso. Ngono. Pak, sampeyan kan kon ro. Tambane Melek kowe apa? tak iso. Pak. Loh. Padahal Suruh. lah iya mulane. Wis suruh pije mendung sisa. Wis ora anak amaku ta urung, Kang? Heh? Les moyo, Pak. Iki sing les boyo. Iya, Pak. Rupane kok elek. Kurung mari, Pak sampean. Legowo, Pak. Padha gantenge sing elek bapak. Lho kok ono cayu. Calon mantu, Kang. Kok iso. Calon bojone Lesmoyo. Andene ayu ndak arep pengarane elek no. Iki calone sapa? Calonku, Pak. Wah, mantu. Heeh, Kang. Ya. Ngene-ngene. Yo iki sing jenenge lakone menungsa urip, ana elek, ana apik, ana salah, ana bener. Salah sing tau tak lakoni, muga-muga anak-anakku kabeh dadi wong sing bener. Elek sing tak lakoni, anak-anakku muga-muga urip sing do bener. Apik wis sekabeh dosa lan luput ayo padha bareng-bareng dikubur ana ing bumi ning pangapura upama bisa tukul saengga ana wae ben nukulake woing karaharjan woing keselamatan katentreman wis surup surya ayo padha mulih bareng-bareng miras pantes gembul bejo wiwaha andrawina tentreming keluarga